Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Sembah nuwun, selamat datang Mbak Apri, Mbak Mimin di Kota Riok di SMP 1 Ponorogo. Jeh, sugeng dalu Mbak Limbu Mak Cange. Sugeng dalu ki Nak Ayu. Jan tenan. Ingat tanpa upami menika saged sowan keluarga besar SMP Negeri 1 Ponorogo. Lah, Jan luar biasa. Lah iya, nembe pisan menika panjenengan sowan dhateng Ponorogo nggih jeng nggih. Leres Mak Cange. Lah nggih, Mikir karo kok ya maido ya, Pri. Aku ya ngumun luputku ki apa aku wis bismillah barang lho. Lah kok nek karo aku ya gelem ki. Karo kowe apa aku kan nyangga dosa ya. Lah iya. Sugeng dalu Mbak Mimin. Pilih jeng dalu. Wah, jan piyayi iki mau nek sing jenenge Mbak Mimin iki kondang aluse kondang piyayine iki mau pokoke sarwa-sarwi apa-apa iso. Pun mboten sah diumukke kebecikan kowe pun enten sing beji piyambak-piyambak. Iya. Dadi kebecikan ki rasah dipamer-pamerke rasah diumuk-umukke nek kula ki wonge lembah manah kok Pak. Wedh ya. Lembah manah ki nggo napa ngono lho. Lho maksudnya kabisanku kaya nduk Atisa mau. Heeh. Nyon sewu aku ya tau ngalami suara kaya nduk Atisa ngono kae landung nafas. Landung iso berpower ngono. Berpower luar biasa jaman dong dirusak karo yoga-yoga ngene iki suaraku. Oh iya. Aku ya pernah ngalami cantik nek aku gumun lho. Bengi biasane bintang tamu ki cantik utawa bagus utawa suarane apik. Lah aku ki wis ora cantik, suarane elek, tekone ya urung meyakinkan. Lah iki pilihane apa? Gek mondo-mondo sisan. Ternyata iki penyanyi pun Bapak Kepala Sekolah, Bapak Imam Mujahid. Kuwi ngantek salat malam, ki bintang tamu sapa ya sing tak tekake ning SMP Negeri 1 Ponorogo ngono iki. Terus jawabane? Terus itu lapat-lapat goleke bintang tamu saka Klaten umure 46 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Sapa?
Lha apa kowe no, kowe saben ana truk liwate tok ndeki kok. Lah kan bakul. Lah iya. Dadine ning sing penting wong anu nduk, wong nyambut gawe apa neh wong bermasyarakat iki kudu ngugemi gamane Pak Tani. Apa kuwi? Pacul. Oh iya. Pacul ki perkara papat sing aja nganti ucul. Apa wae kuwi? Siji bekti marang Gusti Karya Jagat kang nyiptake awake dhewe sak isine. Wajib. Wajib. Nomor loro bekti karo wong tuwa. Ya. Merga wong tuwa menika paribasan Gusti Allah katon. Pangestunipun tiyang sepuh dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pintero sundul langit jarine suksesa sundul langit nek wani karo wong tuwa ora bekti karo wong tuwa upama sukses upama sugih ora bakal berkah. Wah. Ata kuwi. Ya. Sing nomor telu bekti marang guru. Guru ku ya wajib dibekteni. Bekteni guru ing pamulangan, guru agama atau tangga kiwa-tengen kang dituakan ku ya guru. Nek kaya Pak Dalang ngene iki ya termasuk guru. Kala-kala nek pas ngudar piwulang, ning nek pas godani aku ya ora, jenenge empat nggo papat. Ngudani kuwi ngopo kuwi ya. Ya. Sing nomor papat, nek kawengku dening kakung bekti marang garwa. Mergo sak sukses-sukses seseorang wanita 1 2 3 4 5 6 kuwi tetep imam keluarga adalah laki-laki. Padatan, wong nek secara finansial ngungkuli garwane, secara kepinteran ngungkuli garwane kadangkala karo wong lanang sok sewiyah-wiyah kurang hormat lan sak piturute. Lah nek upama kowe omah-omah ngono ki kowe dadi imam apa dadi makmum ya? Ya nek omah-omah ya aku nek omah-omah ya imam to, Pri. Nek ning kene iki rak ya berkedok. Aku mah teko ning kene sarungane, teko ning kene sarungan ora ana piyai nyalami blas. Iki wong ucul kok ngendi ngono kuwi terus aku nunut wudu, bareng-bareng nunut wudu terus lah Mbak Mimin kok dereng dugi lah nika kok wonge letek nek dereng dandan. Bareng wis dandan cantik ibu-ibu ngrubuti aku foto kabeh. Wis setengah jam. Ora sadar nek sampeyan Ora sadar lanang. aku lang kula niku lanang. Oh nggih nggih Mbak, padahal kebacut usel-usel aku nek ya ora apa-apa aku. Ora salahku kok ora aku rasa nyuwun kok ibuku sing usel-usel aku kok. Lah iya. Sing kaping 5ne namun sekawan kok pacul. Perkara papat sing aja nganti ucul. Pacul. Pacul. Nek gamane Pak Tanak nggih ngoten niku to. Dadi nek kene iki samune mulai iki sing di biasane 5 iki. Lah kok biasane kok Pancasila niku kok ya neko-neko wae lho. Wah, jan Iki anu tenan. lho Bri, iki sowan ning paribasan Kawah Candra Dimuka. Siswa-siswane mau sing besus anggenipun dalang ya hebat. Ya. Sing jenenge gamel ya luar biasa. Karawitan. Karawitane ya luar biasa. Tur iki ning Kawah Candra Dimuka paribasan bocah sekolah ngudi ngilmu ngidu kawruh nek ngantek kowe gojekanmu kaya gojek ning jaba titenono kowe. Ya ora, ya kudu iso mbedakake. Lah, gojek guyon ning jaba. Pan papan. Nek nggih ngoten to Mak. Laras Nduk, iki malah panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Imam Mujahid kita tasih lenggah, tasih paring berkah. Nggih mbok menawi kersa pinarak wonten pepanggungan, Pak Imam mboten ngirangi raos hormat kula, monggo Pak Imam. Kula sampun kroyoro saking Klaten, Pak, monggo Pak. Lah nggih, monggo Pak. Kersanipun semakin rumaket kula kalian panjenengan Pak Imam. Iya. Miki mutamati ae lho, Gong. Monggo Pak Imam sugeng kula, Pak. Monggo Pak, pinarak wonten mriki. Ning nek babakan gelem dijak gotong royong, dijak prihatin tetep pilihannya jatuh kepada Mimin. Ora ngoten niku. Nggih mboten Pak, napa kula ngentok-entok ya Mbak Pak. Nyun pangapunten Pak Imam menika ajrih menapa pripun to Pak? Kok ajrih aku ajrih napa gila? beliau itu menghormati awake dhewe nggih. Saya menghormati. Lho, ngeten. dengo kowe. Tenang saja lah. Oh iya. Pak Imam ki piyane ki agamis berbudaya ning yo ngomong paribasan sopan santun beliau luar biasa kok wong sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Aduh iki tamu ning kene dimulyake kok malah. Betul sekali. Nggih, leres. Mbak menawi wonten pangandikan kagem kalau ora sampun ingkang formal, menika ingkang santai ngoten Pak. Yang santai Pak. Ya, semoga dengan adanya hiburan pada malam hari ini yang diraui istimewa Mbak Mimin dan Pak April,
Ji, Pak. akan terhibur masyarakat dan menjadi fresh pikirannya. Ji, matur sembah nuwun. Menawi penggalipun menika seneng menika imunitas tubuh nggih meningkat nggih, Betul Pak. sekali. Pokoknya kalau senang insya Allah imun juga akan bertambah. Fresh dan santai serta serius. Nggih. Wah, jan. Pada saat tertentu kedah serius nggih, Pak. Iya, pasti. Saat belajar ya kudu serius, saat sarawung kanca ya kudu sing paribasan iso manjing ajur-ajir. Ya, betul. Nggih. Wah. Mbak menawi Pak Imam menika badhe wonten menapa menika dana suwanten menapa request tetembangan Kersa menapa, bawa Pak? Bapak utawi miji sinten? Oh, Pak. Adan dereng wayu pancinipun. Lah nang kene ora adan. Nggih. Masjid iki mau luar biasa ya, Jas. Yes. Menika peninggalanipun Pak Parwoto kalian Bunda Yuli. Nggih. Sembah nuwun. Ingkang mimpin mriku saderengipun panjenengan nggih. Bunda Yuli terus Pak Parwoto. Nggih, sembah. Sing ngajari ndo Atisa mau sanjangipun Pak Parwoto. Nggih. Pak Dewi ya pengen diajari Pak Parwoto ngono kados pripun ngoten. Kepareng mboten Pak Imam? Oh, niku. Ji. Sik gagah niku. Pak Parwoto mbok kula digula mentah to, Pak? Oh alah. Piyayinipun wah luar biasa nggih. Si Mbak menawi Pak Imam badhe wonten request tetembangan menapa badhe dipun sarirani kiambak monggo. Apa ya? Menapa? Menapa ingkang dipun ngersakaken Bapak kula Anu isane kur pepeling. Oh, mboten dados menapa lah. Menika Wah, jan saestu menika Pak. Nggih, sedika dawuh. Menika malah ugi nyuwun pangapunten saderengipun menika kula waca langkung rumiyin sugeng dalu mak cangik sugeng makarya wonten SMP Setunggal Ponorogo nyuwun gendhingipun tembang kangen ingkang nyekar Adik Atisa alumni SMP Setunggal Ponorogo. Kula sampun Kang Putra Bapak. Nggih, menika saking Bapak Bambang Basuki. Nah, nggih. Menika nuwun sewu menika arta menika kapuri ngaturaken kagem genduk menika nyandek. Ya, tampanane ya nduk, wis pokoke jatamu sesuk ya mung iki ngono ya. Nggih benten menika saweran kok ya. Kuwi ya priyen Oh niku to. Wal tak gawake nduk kok nek kowe lali. Ingkang lenggah mriku ragi mriki mboten napa-napa Bu kersanipun pasuryan kula niku ketinggal moncer saking mriku monggo mriki. Waduh. Aja dadol. Napa? Serak Satpol PP lho. Rukun lenopo niku suara dalam ya nak ya Dalam banget. Sahadate kang angka siji sakniki kanggo mbuktekke nek sampeyan niku suarane becik nyuwara lanang kaya ngapa Mbak Mimin. Ya Allah ya isin Pak. Lah aku ya iso. Iya ya Dik. Kang angka loro salat dene kang telu suarane lak. kula ya ora sombong ora takabur jeneng ya kula ya tau dadi juara. Juara apa? Tingkat RT umume lah. Kemampuan nek kene kan maju tingkat nasional, wayang, dalang Wow. luar biasa. Wonten Taman Mini Indonesia Indah. Semoga sukses. Insyaallah. Amin. Ya, Yo no ajar kowe nak. Kowe yo lanang. Sok cantik kaya cara lanang. Yen sewu bapak ibu menika ya supit le ngeterke nggih kula. Ngalah. Yo nyoro lanang, umume ae. Ramadan Ngapunten nggih, Pak. Lho sok. Bedil malah. Ero. Ngapa dadak isin ngapa? Ngapunten nggih. Wong Pak. jati dirine ya kakung kok dadakan. Ramadan nindak. Bola. Pak Imam langsung melengung. Kaget. Ramadan nindak no poso. Papat zakat. Beda. Ping 5 ibadah. Lanang. Haji.
janji. Iki telak wong lho, Le. Kudu cekatan, saiki ora cekatan sak disamber liyane lho, kudu cekatan. Apa iki? Beda. Rukun Islam sampun Beda. Kuwi sinden smart ya ngono kuwi. Ora ono sinyal iki. Kepepeling nggih Pak, pamundutan saking panjenengan dipun sesarengan Pak Imam pepeling dipun aturaken nggih Pak. Kersa beksa Pak. Waduh. Mboten. Tipis-tipis mawon nggih Pak. Nggih. Mangga dipun aturaken para kadang, ya mangga. Sembah nuwun Bapak. Yayi Tresna Budaya ya ngene iki ya. Iya ya Le. Ngopeni kanca-kanca seniman, ngopeni budaya. Siap. Mergo iki jati diri bangsane dhewe maliginipun wayang kulit punika sampun diakui oleh UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia asli Indonesia. Nggih, ora sangat.
Pripun, Pak? Sampun? Sampun, nggih. Dilanjut monggo. Nggih, sembah nuwun Pak Imam, nggih. Kula dherekaken Bapak. Monggo, Dek. Monggo dherekaken. Derek. Allah. Lajeng sinten Pak Purwoko? Parwoto. Panjenenganipun Bapak Parwoto niku nggih luar biasa. Mboten ngira-ngira kurmat. Nggih. Monggo Bapak Parwoto. Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo menika. Monggo Bapak. Urmiyin ngasta kepala sekolah wonten SMP Setunggal Ponorogo menika kala wau. Nggih. Ayo. Lajeng sak menika minangka dados Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo. Monggo. Pelak Padi, pelak. Neno. Monggo Pak Parwoto. Nyun sewu. Salaman sik. Salaman rumiyin. Kok kasap? Wong wedok gelem nyambut gawe kok nyira ngantung wong lanang. Nggih. Lah iki halus iki. Mbak Mimin niku nek teng griya nggih purun ngarit, Pak. Macul. Ya, Nggih. napa melih masa pandemi kalih tahun kala wingi rak nggih pelajaran ingkang besar kagem kula panjenengan sedaya. Nah, kudu Menapa, Mbak? Kedah ubet. Lah, nek mung jagake sak jurusan menika rak mboten prayogi kendili iso guling mungkin. Nggih, termasuk ulur deling. Ulur deling nggih. Mangkane kok Gede- berguduk. Sikile meledak-ledak ya, Pak. King dalu Bapak Nggih, wilujeng dalu. Parwoto. Piyane gagah gede dhuwur ya, Nak. Nek cara-carane wayang apa, Lek? Ya Werkudara utawa Raden Gatotkaca ya ora apa. Werkudara ora di kuku kok Werkudara ngono. Napa nggih anu nggih Gatotkaca napa sinten ngoten? Iya. Nek kula Banowati ngoten nggih. Aduh. Banowati. Banowati iki geleman iki. Oh iya. Lho ning sing bengok Durga ngono. Lah iya. Mulane niku sugeng dalu Bapak nyuwun pangapunten menika kepalagipun Dik Mimin Dik Apri menika panjenengan kasuwun dana suwanten menika Pak. Nikahipun, Pak. Pun suwi mboten nyuwara lha niki. Nah niku. Nggih pagebluk niku wau, Bang. Nggih. Nanging berkahipun kang dipun suwun. Nah menika. Saderengipun ngaturaken wilujeng ambal warsa kangge SMP Negeri Setunggal Ponorogo. Nggih. Mugi SMP Negeri Setunggal Ponorogo tetap anjayeng bawono. Amin. Nggih. Pirsa Mbak anjayeng bawono nih? Tetap di atas, tetap di angka Oh, nggih, Pak. ten nggih. Mbok menawi kirang trep nyuwun panjenengan ingkang paring wewaran. Nggih benjing kula WA. Lajeng kersanipun kados pundi Mas Tantut? Kula matur nuwun Menika sanget. kersanipun dipun pripun Pak? Matur nuwun sanget panjenengan sampun kersa wonten mriki. Nggih. Sampun dangu dipun gadang nanging nembe kalampan menika. Nggih, mboten menapa-menapa Bapak. Nggih. Kepalangipun menika anu badhe denus wonten menapa Nggih. Bapak? Nggih. Bawa menapa Pak Parwoto? Niku wau kalih lungguh njajal orek-orek ngoten. Nggih. Orek-orek ngoten nggih. Oh, anggitanipun kiambak. Nggih. Piyayi Winasis kok, Nduk. Nggih. Janten Pengasih Pak, monggo. Nggih. Pengasih. Pengasih niku pira kenem? Nggih. Neno. Ratri iki kinayoman mugi berkah rahmah ing maha kawasa hanuju ambal
SMP negeri satu pono rogo 76 yakti ya kaping 7.6 ngrembaka ne budaya mengembangkan budaya prestasi terus maju budaya prestasine ya maju sansaya maju ngrembaka SMP idaman ngene enak karawitan seni swara seni reog imtek lan berbudi nggih kondang jayeng bah wono tepuk tangan kagem Bapak luar biasa Parwoto luar biasa luar biasa menika Wah, Pak Parwoto Mbak mboten wonten receh mboten mboten kedah Bapak jan saestu niki langgamipun nyumanggaaken nggih ngaten nggih tapi kan ada ditimbali rene kok ora dono swara nggih mboten anu oh ngaten nggih Pak Pak laras Parwoto nggih ngaten nggih Mas Santo nggih matur sembah nuwun Bapak mangke dipun berkah ngantos injing lho mugi-mugi benjing niki ngambut damel iki Mas dipun tenggani lho Pak apune gak ke kula kalian rayi kula Pak aduh rayi kula iki sapa ngeten mawon mengki bar mriki mampir nggen kula oh nggih matur sembah nuwun Bapak mungkin dasarnya kula buntelne napa oh matur nuwun nyuwun pangapunten excited kok dumateng ya pamirsa sedaya Nggih. di kru seni Nggih. sagedipun namung ngaten meniki nggih Pak nggih matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh jan luar biasa menika wonten panyuwun Pak Wito nyuwun gendhengipun kembang rawe inggih mangke dipun aturaken iki menyapa yang mirsani lumantar live streaming ya Mbak ya nggih wah menika sugeng dalu nderekaken mirsani sareng wonten griyanipun Ibu nyuwun tembang Bumi Ponorogo matur sembah nuwun sanget saking Mas Yusuf samben datan kantun Mas Taufik Hidayah Sabto Arianto menika muter lumantar YouTube ugi tan kantun Pak Deko Nogosari Pak Elias Mas Bumbu terus Mas Mbak Hong terus panjenenganipun ingkang Mas Eko Suroso Bapak Nanda Saragen Mas Pardi Putu Om Darmanto nyimak menika apapun den kula ingkang asta kepolisian wonten ing Pedan Pak D Joko Nganjuk Mas Widi Lek Pringgo Nggaban Dik Triyono wah nggih matur nuwun sanget Mas Jangkar ya diaturke lagone iki gandeng kuwi mau wis to saiki genduk Uca sing isih perawan terdasare ya lagi mlebu isi Surakarta iki wah iya monggo Mbak Uca monggo bener keparenga jumeneng saking Palungguan monggo Mbak Uca narak iki kula entosi Mbak Uca dipun pensiasi Cek timur iki lek Ijek menik-menik ya cek perawan dadi kudu sing anu Nduk fokus nek sekolah ya fokusnya neng sekolah pariatan apa wis kuliah to Nok Niki nembe daftar kuliah. oh lagi lulus berarti umurnya sekitar pira 18 Nok Nggih, oh 18 aku dhisik jaman 18 tahun ya ngene iki ora langsung remuk ini ya tau ngene iki aku ya oh alah lah iya ngati-ati lho nduk Uca cah loro kuwi lanang kabeh lho Anjir. nek nganti kowe keblondrok Lah dereng disteril to. iki monggo keakraban nok sing penting nah iya keparengipun Dek Utsa menika ngaturaken menapa Mak Canggih langgam ingkang prayogi langgam ingkang sketsa mangke dipun lajengaken garap cara sragenan nggih saged sing bawa ora ngomongake panjenengane Bapak Parwoto tok ki ora engko Aku ngenteni tak kamu. Aku ngenteni
Matur nuwun Mbak Utsa wis ngaturke lelagone ya kuwi lelagon ngenteni dibablaske ning memanik karyane panjenengane Raka Mas Sun Gondrong nek ngenteni mau karyane panjenengane Pak Haji Mantep Sudarsono. Wah iya. Jantenan Kak. Iki komplit kok pokoke bengi iki. Matur nuwun uga karo Mas Pur Dinamo sing saka Ndumpil. Ndumpil Madiun tekan kene mung dirampingi mergo kepengin ketemu karo sing bedhuk. Lah ya. Sampe ora krasa nek mung rokoke bakal dientekke karo bocah. Lah iya. Iki mau Utsa wis ngaturke, Nduk. Sampun. Iki tak jikoke sing prawan meneh. Prawan melih. Nah, ya kuwi genduk Mufida Sofiana. Sing den semeton ka prawan sedaya. Heeh, prawan kabeh kuwi. Sase timur-timur sedaya. Timur sing pinggir dhewe ya timur kae. Timur laut. Nah, Timur Leste. lah iya. Mangga Mbak Mufida paring jumeneng saking palengganipun. Mufida, Metin Tulungagung nggih. Iya. Tulungagung. Tung tung. Mripate sok kocak dolan ron-rene ya, Bres. Iki cara-carane tari Bali ngono kae lho, Lek. Tari pandet. Tari pandet Bali piye-piye kowe sapa ora? Mripate sok tamasya rono-rene ngono ki lho, Bres. Lah nek kowe sing meratake mah Coba kaya ngapa kowe sik ayo coba kowe min ya ya. Ayo Mas, ayo neng yo. Kebisane Dede kok. Mripate niku kedah blalak-blalak. Ya ora iso. Lah nek mripatku ki sendu kok, Mbak. Ya ora iso. Sendu piye? Seneng duit kok, Mbak. Lah iya. Ning ya ora apa-apa to, Pri, jenenge karaktere dhewe-dhewe. Nah, Beliau iya. energik, nek aku kan cenderung kalem to aku. Waduh. Apa obah rada nranyak sithik ngono ora wani kok aku cek ngugemi jati dirine wanita aku kok. Waduh ya. Wanita Rainaga. Lah iya. Nduk, Mufida. Nggih. Coba Pak. kowe nyekaro pangkur Semarangan, Nduk. Piyayi kene iki mau senengane garap cara Semarangan. Mula sing ati-ati. Sore mau wis adik-adik iki Semarangan jan wis komplit wis jangkep temenanan. Wah iya. Ketokno keluwihanmu utawa suaramu ning ngersaning para warga masyarakat utamane marang bapak-bapak ing SMP 1 Ponorogo kene. Iya. Menggah. Iya, Nduk. Ayo, aja diganggu lho, Lek. Ora nek iki ora ganggu aku tak. Tak bidang sik ya nek ngono. Pak Bu Guru. Kok Pak Bu Guru piye Nek nek Pak ki ya Pak, nek Bu ya Bu. Anu ngapunten lho wau jenengan cirose lek siang niku ngarit lek dalune niku ngagem Nek pas gelungang ya ceritane Bu. Oh. Dadi nek nyeluk Bu. Kedah Bu. Bubruk. Ya Senengane kok, Lek.
Lah iya, yang apa ndak? Abu kula nderek ajar nggih, Bu. Ora apa-apa no, sing tenang wae, Nggih. jangan terbebani. Mengalir saja. Seni itu bicara tentang keindahan. Jadi seni karo sing paling apik kau sing anu ora. Seni itu bicara keindahan. Manakala iso ditampa masyarakat ya itulah keindahannya. Lho ngono nana. Ayo alon-alon nak. Tak pangesteni saka kene. Nggih. Mas. Mingkar mingkurengu kara Karenan Karenan marti dan suara yang ngono. Nom-nomane Mimin iki dhisik yang ngono kuwi. napa nggih? Heeh. Dalang-dalange pengen ngayun ke aku. Hmm. Ning ya aku ya ora to jenenge engko ndak cita-citaku ora terlaksana. Waduh. Oh, jaman nom-nomane iki to no, tak Nggih, kandhani. pripun? Angger ana wayangan kono Mimin. Mimin. Angger ana tontonan kono Mimin Mimin. critakno. Primadona dhisik. Primadona critakno. Heeh, nek copet ning pasar ya Mimin. Primadona kon kaya Lah iya. Lha saniki dados napa? Ya primadona. Primadona, pribadi manis dolan kemana-mana. Gaet Ya. tur gaet kok aku. Gaet apa? Tur guide menika pemandu wisata. Wah, jan, iya. Wisata ngendi? Ya ana wisata sejarah, ana wisata alam, Oh, wonten iya. wonten wisata religi. Lho menawi wisata religi menika wonten pemakaman Pajimatan menika, Oh, menawi iya. wisata alam pegunungan, laut. Menawi wonten wisata sejarah menika wonten paribasan kok candi lan sak piturutipun. Lah iya. Ayo nak laju wong ayo. Ayo ndek. Lha kok sakit kemblah niku pripun? Ayo terus Oh, ndek. jeblok. Jeblok kok Boten. kembroh kuwi. Oh, kuping kula niku ra dibudhek nah. Iya. Sithik engkas nduk. Awas, sithik engkas. Baleni. Meletre ngono kok. Ora bejaji ya. Iki aku wis ora ngrecoi lho iki. Aku Seneng percoba, lho. aku lan niku ki percobaan. Oh iya. Dadi engko nek mau meletre piye? Nah, iya. Nek mau tenanan piye? Nah iya, terus ke. Sing Sinupa sinu Karto. Guru saya itu adalah Mbah Mimin. Oh Ya guru ki rak mung anu ora kudu letterlek padha. Kamu juga punya kreasi sendiri, kreativitas sendiri, jati dirimu sendiri. iya. Kok ndak ndarani plagiat ngono lho, No. Oh, nggih.
dadi ciri khas nek wong ayu. Iya. Oh berarti kula mano mboten entuk niru-niru cengkok jenengan Pak Tantut. Entuk, ora apa-apa. Waton kowe iso, waton apik ora masalah. Ya. Terus ki ngger. Iya. Sino karata mrekretarto Karatining ya. Pakaratining ilmu kang tumrap ning tanah Jawa. Agama agemeng aji Ya. Dipun aturaken lagone biasane keca sing lara apa kae? Ya ya. Ya mangga. Dipun aturaken monggo kawiwitan saking Mas Boning dados ya. Ayo, Bumi. Ya, pero SMP 1 Ponorogo. Selalu di hati. Hanjayeng bawono. Dirgayeng apes 7 nangis sakjane atiku nalika Yo. Pak Apri genti. Punange. Banter. Sang reksikane putra kang anjuk saking wiyati kagiat risang kapi rangu Paling marga manalat kongen sang kantha lastrat mojo